Uang bodoh. Kowe muni udu tak keplak sirahmu ambyar. Uang kok, Den? Sopo? Niku bature nika. Bature kuwi. Nggih. Sing ngajari nika kon goleki Kresna nggih niku sing cangkeme ambon niku. Kancen. Wih, blis lanat. Mboten napa-napa. Ora, muni ya ajar sing mutar kowe. Nah, iya lho kandhane senengane. Matur nuwun ya. Nggih, sami-sami. Jenengmu sapa? Bilung. Bilung. Nggih. Werku Dara. Bala Dewa kakangku apa? Rantak-rantak laku ning nom-noman lancur-lancur. Monggo tak waspadake bareng aku nyawang karo nom-noman sing padha suwita ning bangsal pengrawit iki lah kok bali kelingan marang wayangan ning kemus kepungkur. Anak-anakmu kaya urip kabeh. Kula ngaturaken sembah pabekti kula katur wa. Jaya Sanga, Sanga-sanga anak Setyaki kowe. Ih, kasinggihan mekaten. Yo, tak tampa. Pangestu ning wong tuwa tampan ana. Wah, kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk wa Banjar Jungut. Wah, Jaya Sanga. Sanga-sanga Setyaki, anak Setyaki tak tampa. Niki kula pundi nggo jimat. Iyang kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk iyang. Werkudara, apa? Kae kok nyebut aku iyang? Wah, kae anake Gathotkaca. Lho, anake Gathotkaca. Iya, pancen mengkono. Wah, alah. Wah, bareng tak sawang kok kaya anakku Gathotkaca urip meneh. Iya. Dedeg piyadeke padha, mongko lagak lagyane ya ora beda. Suarane ya padha karo gerangane. Kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk iyang. Iya, pangestu nembahmu wae tampanana. Iye, kula ingkang wayah pun sasi kirana. Iyang Yudipati, Iyang Banjar Jungut kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk. Wah, putuku cah bagus. Tak tampa pangestu nembahmu wae tampanana. Lho niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Iyang kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk iyang. Kae sapa Werkudara? Wah, kae anak Antarja Danurwenda arane. Waduh. Wah, ya ming rada lemu dheke karo bapakne. Ya. Ya, Danurwenda tak tampa pangestune yangmu ing Cemara Sewu wae tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin daya ana ing kasantosan. Iyang Banjar Jungut kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk. Ya, Danurwenda tak tampa. Ora liwat pangestu ku tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripin daya ana ing kasantosan. Kanjeng Eyang Cemara Sewu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wisa Bodra anak Wisata tak tampa pangestu nembahmu tampanana kula pun dinggo jimat daya ana ing kasantosan. Wis ana tetamba patine Wisata anakmu kowe duwe putu jenenge Wisa Bodra. Wah, ora beda karo bapakne biyen. Yo. Ya iki sing dadi tamba. Dawa umure kadhangmu ing Grojogan Sewu. Mula tak mimi tak deng-deng kaya kendang supaya iso nyuli karo wong tuane. Yo, syukur. Mbah, aku ngaturke bekti yo, Mbah. Werkudara, apa? Sapa iki? Rasah digagas. Lho kok ora digagas piye? Wah, kelingan ora karo Antasena. Yo, Antasena aku kelingan. Wah, iki anake. Anake Antasena? Yo, jenenge sapa? Jayasena. Wah, kelakuane ora beda karo bapakne. Ora iso basa, ora iso ndodhok. Ora ngerti tata krama. Wis rangsah digagas. Yo aja ngono, Mbah. Nek simbah orang gagas karo aku, simbah orang gagas karo Bapak Antasena, tegese simbah kuwi ora ikhlas duwe anak sewargi Bapak Antasena, ora duwe putu Jayasena ora ikhlas. Aja tok bedak-bedakke, Mbah. Aku ki ya putumu. Nek mbok bedak-bedakke engko ndak ora becik kedadeane. Yo, wis santeng meneng rasa cerewet. Wah, ngisin-isinke ora iso basa. Lho kok sampean kok dadi ngunekke aku ora iso basa iki aku tak takon simbah ki iso basa apa ora? Mbuh, ora caturan. Ora caturan, simbah ngerti tata krama apa ora? Mbuh.
Simbah ya ora iso ndodhok kaya bapak suwargi. Embo caitan. Wis aja do gelut. Wong nyatane ya kaya ngono kuwi senengane ora gelem ngakoni karo putumu dhewe. Ning sak temene pancen tos Werkudara kuwi ya Antasena Jayasena kuwi. Ya wis rasaku ki an gunem tanpa guna. Gage dawuh karo putu-putumu kabeh. Apa ingin dadi wigatine? Jaya Sanga Sasi kuwi ana Danurwenda Wisa Bajra. Apa dene Jayasena? I wonten dawuh, wonten dawuh Hyang. Ngerti wektu dina iki pepundhenmu Narendra Ngastina ya kuwi Yai Prabu Kalimataya wis bakal lengser ke Prabon. Nalika jroning Pasyawakan Agung mau padha ngrembug sapa ingkang bakal gumanti ke Prabon. Eyangmu Werkudara ora saguh, eyangmu Panengah Pandhawa ora saguh. Mula tumibane kejaba amung putra ing Madukara utawa wayah ing Madukara. Ya kuwi si Parikesit, ya si Paripurna, ya si Dwipayana. Mongko Parikesit kuwi durung umur yen to lenggah damar ke Prabon ing negara Ngastina. Mula eyangmu ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu ingkang kudu momong menika dadi pujangganing Parikesit. Nanging aku duwe penjaluk. Gandeng antaraning Kurawa lan Pandhawa biyen ora tau nate bisa rukun nganti pecah perang kang sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mula tak jaluk Begawan Curiganata bakal mbabar jagat anyar ya kuwi negara Ngastina ing kebak karukunan. Sebaran para putra wayah Pandhawa ngalur kidul ngetan ngulon. Yen ketemu turasing para Kurawa rangkulen aja mbok anggap kuwi mungsuh. Diajak nyawiji ning negara Ngastina. Aku pengen lenggahing Parikesit putuku lanang ning negara Ngastina. Turuning Pandhawa lan Kurawa kudu rukun Jayasanga Sasi Kirana. Mun ngestaken dawuh. Ih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Ih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Wah, Sasi Kirana wonten dawuh Kiai. Danurwenda wonten dawuh Eyang. Jayasena piye, Pak? Padha mangkat to goleki wong sing turuning Kurawa apa isih ana sambung rapete karo Pandhawa. Yen pancen padha ketemu rangkulen dadi siji jaan rukun ana negara Ngastina aja padha bentak sirah aja padha regejegan. Wah, kawinen Ngastina ingkang bakal dadi tinggalane Pandhawa. Wujudake negara ingkang rukun lan tentrem. Sasi Kirana lan Danurwenda nun ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang ngestaken dawuh. Ya Mbah, kabeh ngendikane Simbah bakal tak estokake. Mula Kang Sangga kuwi Jayasanga lan Wisabajra. Adi-adimu utawa anak-anakmu kuwi padha kantinen kabeh. Padha kantinen lumamat ngrondani iki wetengane negara Ngastina aja ana telik mangindra jala dom surping banyu. Lajeng mangkatipun ingkang rayi bencang menapa wae ora ketang sambung obol cara lintang mangkato dina iki Jayasanga. Thank you.
Andra Hingbang. Tresno Turasing Sang Prabu Setijo Bumanaraka Suraswargi nengge kekasih Sang Prabu Sawarko Resal Jugo Lenggamadaning Pendhapi Negaring Traju Tresno Tanoning Kang Cinaket Pisuwaning Para Wadyabala Kejawi Amung Abdi Kinasih Kelurah Togok Miwah Kelurah Bilung Sorowito tambu-tambu jroning galih Sang Prabu Sawarko nalika semanten dugi sawetawis nampi dedongenganipun iku ora togok mulai batos sedya budhal dhateng negari Ngastina kempal sangganing para kadang para ndri mangke mangu-mangu jroning driya bilanya ketaken wiswanipun ora togok miwah ki lurah Bilung Sorowito asana darjat pawan pangan dikan dening Sang Prabu Sawarko manggone jeling pangan dika Sang Prabu Sawarko ingin dering kababaring lesan Yeah.
long-long ngendriyo mangu-mangu mangungkung kanduhan limang om lerleno tanpa kening yen tantu so Hamangku sang dia utama nalendra muda Om Om Ing Jagat Wasesa niku Bathara Wayapur jagat tukuk wonten dawuh sinuwun Bilung saya tuan mula kowe sak loron Mbak Kanthi yekti dina iki sarta tak caketake wektu dina iki ingsun bakal prapta ana negara Ngastina nuwun sewu wonten wigatos menapa paduka Gusti tindak dhateng negari Ngastina gog nun sumurupa dadi mangsa iki negara Ngastina bakal dianakake wisudan Yogu Yayi Prabu Parikesit kang bakal sinengkake ngaluhur minangka Nalindra Ngastina nglintir keprabone Kengeyang Prabu Puntadewa. Gegandhengan jeneng ingsun iki nunggal darah kelawan Yayi Prabu Paripurna. Senajan ingsun durung nampa sedahan saka karsan ingsun bakal tumuli prapteng negara Ngastina melu nyengkuyung marang jumenenge Yayi Parikesit. Menawi kersa paduka mekaten langkung-langkung panjenengan sampun niat lahir batin menika prayogi sanget sinuwun. Paduka ingkang kleres werda nyengkuyung dhateng lekasing kadang taruna sayekti badhe mahanani sesambetaning kekadangan antawisipun Praja Ngastina lan Raju Trisna sinuwun. Mula kang sangka kuwi kok enggal mundhuta wulwetu Raju Trisna kang mapan ana ing lumbung sak perlu kanggo misungsung para pepundhenku Pandhawa lan sawegakno wadyabala sak cukupe supaya nderekake tindakku prapteng negara Ngastina kok rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argeram kang tumingal Heram gang tumingal dendeng saingga praja Om dereng ngantos paripurna sama imbal wacana kasaruh ingkang prapta wonten negaring Raju Trisna nenggih turasing patih sengkuni tedhak turuning patih sengkuni nenggih Raden Kertiwindu miwah tedhak turuning Raden Asatama nenggih dah nyewang suwelo datang kantun wayah dursasana nenggih dursabala nyerpepeh nyerpepeh pindha sata matarangan Thank you.
pacarian putra lamun gawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pratinto wisanggeni maya Wisnu pratinto ana sewijining pawongan ingkang sowan ana goring Traju Trisno kosek kowe kuwi sapa tanpa tinimbalan teko sowan nun sewu sinuwun menawi paduka ndangu kalian kula kula ingkang dipun kerti windu dene menika anak-anak kula namanipun Bambang Danyang Swela miwah Dursa Bala nun mampunten kula menika mboten gadah papan dunung bebasan kandang langit kekemul mega sinuwun banjur apa karepmu teko kowe sowan mongko tanpa tinimbalan nun sewu kula menika gumun teko paduka menika setunggiling nalindra lah kok tata-tata apa rengganing peni-peni raja peni menika nuwun sewu badhe tindak dateng pundi ora ing atase kowe mung sak derajatmu kowe menungso klambrangan teko takon babakan jengkaring sun gandeng sampun sawetawis anggen kula mapan wonten ing Traju Trisna menika mila menawi kepareng kinarya tandha bekti kula badhe mbetakaken uba rampe menika sinuwun kula mboten gadah niat menapa-menapa sumur pola menjeneng ingsun bakal tedak marang negara Ngastina melu ngestreni wisudaning Yai Parikesit nuwun sewu menapa sampun leres paduka menika badhe nyengkuyung dhateng adeking mengsah ingkang tembenipun namung badhe nyengsaraken paduka piyambak sinuwun eh Gosik kerti windu wonten dawuh kowe aja ngawu gawar ngawur kowe menungso klambrangan teko wani dhuwur karepe Nalendra Traju Trisna nuwun sewu estineng manah kula namung badhe ngleresaken kemawon mboten badhe nduwa kacarios paduka menika putranipun sawargi Prabu Bama Narakasura mila menawi paduka menika mangke badhe tedhak tindak dhateng Ngastina menika sami kemawon paduka menika badhe ngemuli sardula ingkang nembe tilem sinuwun kula aturi menggalih sampun cetha bilih sedanipun ingkang rama menika dipun sedani dening Kang Eyang Nalindra Ndarawati Prabu Kresna mongko Parikesit menika anakipun Abi Manyu ing pejah nalika ramining Bratayuda Jaya Binangun ateges sampun cetha bilih Parikesit menika mengsah paduka sinuwun nadyan to Prabu Kresna menika ingkang Eyang piyambak nanging tresnanipun dhateng Kang Rama menika namung lair tok mboten kandhas tekaning batos buktinipun Prabu Kresna mentala mejahi dhateng anakipun piyambak mongko membela dhateng tiang lepat Raden Samba menika genah wantun nangewat garwanipun ingkang Rama nanging dening Prabu Kresna malah dipun belani ingkang dipun lepataken ingkang Rama satemah ingkang Rama dipun pejahi menapa tiang sepuh kados Prabu Kresna menika mekaten wajib dipun sembah wajib dipun pundi menapa mboten nami paduka menika mukti nanging ancek-ancek batangipun tiang sepuh menapa sampun trep paduka menika minangka anak teka malah lajeng dedeku dateng tiang ingkang nyengsaraken sugengipun ingkang Rama nalika semanten nuwun sewu sinuwun kula aturi ngatos-atos dateng rembug manis ingkang ngemu wisa panjenengan sampun sangat-sangat anggenipun dahar dateng tembungipun tiang menika ingkang Eyang menika titis Wisnu tur hambek wicaksana mila sampun ngantos gegampil dateng aturipun tiang ingkang dereng cetha pernahipun sapa tagak nek jarine krungu kabar Kerti Windu kuwi kaya wis tau krungu jarine akeh sing nyebutke kuwi anake Patih Sengkuni wah mula cangkeme elek mila sinuwun sampun ngantos mangu-mangu nadyan kados menapa kula aturing lelimbang ingkang Eyang menika tetep mengsah paduka nek sampeyan tetep sowan dhateng negari Ngastina sami kemawon panjenengan menika soroh pati wonten negari Ngastina sinuwun wah des malah ninglat gelagelain bengi panus maning jajalanan kerti windu wonten dawuh bareng midhanget aturmu kaya geragapan saka ngimpi pangrasaku kudung temen pikirku dene aku menungso dianak-anake dening wong tuwa
teko malah aku arep bedheku marang menungso kang wis nyedani marang wong tuaku. Yen ngono ora mung Kresna nanging kabeh kang sining kepan dening Prabu Kresna tetep dadi mungsuh ing Prabu Sawarga. Nadyan Parikesit uga klebu trubusaning satru. Lah, rak ngaten. Menika paduka sampun lenggana. Sinuwun. Menika wonten kalodhangan. Monggo, negari Ngastina lajeng dipun gempur sarana ayuda. Turas sing Pandhawa kedah sirna saking bumi Ngastina. Mangke Kertiwi duwe ingkang badhe sak biyantu paduka sanata. Yo, Kertiwi du. Eh, Pati, wonten dawuh. Ketapno Purwadya bolo sacukupe nderek tindak ingsun tak kilanane diadane wong-wong Pandhawa. Iblis lan buku karpe dhewe. Mati kowe Pandhawa. Ora lega rasane ngati kuwi yen durung malesku dituwuh lara wirang. Sedane wong tuaku Kanjeng Rama Patih Sengkune. Apa mbok kira Kertiwi Ndu ora iso gawe srana supaya padha perang gegemburan dhewe-dhewe, padha gelut dhewe-dhewe, kanteman padha sirna dhewe-dhewe. Wah, oh, ladalah. Danyang Swela, wonten dawuh Raden. Apa kang dadi penjangkamu malesake wong atuamu? Ya kuwi ra Bambang Swatama bakal kasembadan. Dursabala, wonten dawuh. Apa kang dadi penjangkamu malesake patine eyangmu lan wong tuamu bakal kasembadan. Yen kowe tetep melu Kertiwi Ndu, kabeh penjangkamu bakal lakon. Waduh, Raden kula tetep badhe tumut paduka Raden Kertiwi Ndu. Nggih, kula iki badhe tumut paduka Raden Kertiwi Ndu. Ayo ditonton. Kaya ngapa peranging Ngastina lan Traju Trisna. Jagone Kertiwi Ndu Prabu Sawarga anak Prabu Setijo ingkang bakal gawe wirang wong-wong Pandhawa Danyang Swela. Kebaratno Tandrawati sing jeneng Kresna sing mateni karo wong tuaku kok. Bener ucape Kertiwi Ndu. Yen aku nyang negara Ngastina mesine bakal Sarapati. Ora ngira sing tak sing sining kepan dening Ratu Tandrawati ki jebul mungsuhe Kanjeng Rama kabeh. Wah, Jarene Titis Wisnu, jaremu Nata Tandrawati kuwi Kanjeng Eyang kuwi Titis Wisnu. Dewa sing nanake kautaman nang kabeh momong kandhek wonten ing pekabaran ora kababar dadi pakarti. Ora ana gunane tak aosi, ora ana gunane tak sunggemi. Candhak menyang Ratu Ndrawati, wangku keset sirahe. Yen kula tugel gune, Gong. Piye, Lung? Mustahil. Kok mustahil? Iki ngadepi wong nesu lho, Lung. Arep ana suwe dikandhani, Gong, diaturi. Dipringgake becik. Nek kena dene ora ya wis monggo mawon. Wani kok rat karo Ratu Ndrawati kok padha karo Sarapati to? Ha iya. Ha wong Keng Rama ramane Prabu Sawarga Prabu Setija kuwi duwe aji pancasunya reksakaning bumi. Heeh. Mati sedina ping pitu nek Kambah Bantala urip meneh. Nyatane musuh Prabu Kresna ya matek. Ha iya. Ha iki kok ratu urung dijajal kadidane kok nglelenge rajamak-jamak. Arep nang Ngastina arep mateni Pandhawa. Biadab. Kresna keparat ukasan sirahe. Welah, iki awak dhewe lagi suwita sedhi lho wis kirangan juragan kok, Gor. Sinuwun. Piye? Ora usah ngelikke karo aku. Kula mboten ajeng ngelikke. Napa sing mang tindake monggo. Ning sing jeneng batur niku pangembating catur.
Nek eneng ratu gustine sing kleru dalan kula wajib benerke dene ya digugu matur nuwun nek ora nggih monggo mawon. Wong tuaku dipateni Kresna kok. Nggih ning critane niku ora onten, ora kok curut dipateni niku mboten. Ning lara-larae niku ana. Ngaten. Lara-larae onten. Prabu Kresna niku mboten nok ajeng mbilani Raden Samba. Mboten babar blas. Wong Raden Samba niku ngepek bojone Prabu Setija ingkang ibu. Tegese nyenengi bojone liyan niku salah. Dalam hal apapun tetap salah. Beralasan apapun tetap salah. Niku cetha. Ngaten. Dadi Samba niku ora dibelani karo Prabu Kresna mboten. Wong nyatane Raden Samba mati ya, Wan. Matine dijuweng-juweng dipoteng-poteng karo bapakmu, bapak sampean. Ngaten. Mripate dicuplek. Tangane disempal, sikile dipoklek, ususe diodol-odol. Mula dijenengi lakon Samba Sebit. Lho, Bilung malah ngerti. Apik ya, Lung. Apik. Mula nanggapa. Ora doming delak-delak. Niku apik. Nges niku pun nek sik nglakoke kula mesti sip. Ya rada larang. Oh. Aku njur omong. Lah kuwi lakon gawat e. Gawat sing ngomong sapa lakon kira ana sing gawat. Waton percaya ora ana apa-apa. Lakone Samba Sebit. Lah apa to sababe Kang Eyang Prabu Kresna niku kok nesu karo Kang Rama sebabe Kang Rama wani karo Raden Janaka. Kang Rama mbalang tombak kena kampuhe Raden Janaka nganti suwek kampuhe. Mula lajeng Raden Janaka tapa teng guwa Witaraga peparap jeg begawan Mintaraga utawa begawan Ciptaning ora pati-pati bali nek ora entuk pusaka sing ampuh. Lah Kang Eyang Kresna nesu Setija nek kowe mateni Samba ora apa-apa, aku ikhlas. Samba salah. Samba ki arep tok pendhem urip-uripan kowe aku ora bakal getun wong pakartine Samba salah. Ning nek kowe wani karo pamanmu Janaka, kowe padha karo wani karo aku. Kowe ngerti ora? Wisnu kuwi binelah dadi loro. Sing separo manjing ning awake Kresna, sing separo manjing ning arake Janaka. Mula Janaka kuwi karo Kresna godhong suruh lumah kalawan kurepe, yen dinulusi jerupane ning gregeti tunggal rasane. Kowe kok wani karo pamanmu, yen ngono kowe wani karo aku. Tur ora niat dipateni. Saka nesune Prabu Kresna nganti nggawa Kiai Cakra niku jumeneng teng pepanggungan ora kok Cakra niku dilepaske mboten ning Prabu Kresna ming jumeneng tok Cakra mubeng kena srating Sanghyang Pratanggapati lamdepe senjata Cakra ngeneni paningale Kang Rama sulap nitih Garuda Kiai Wilmuna kleyang Kiai Wilmuna nabrak senjata Cakra mati karo Kang Rama. Dadi ora dipateni. Duh niki milu ngerti critane. Ngerti kula saben ana wayang delok terus kok. Ngonten niku critane mboten kok. Oh, sampean ratu ra pengalaman. Dadi mboten disedani ning pancen wis kinodrat. Sing jeneng pati uripe manungsa niku rak diasta wonten panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Digdaya kaya ngapa? Nek Gusti wis ngeparengake, kudu bali asal mula bukane jalarane werna-werna. Terus sakniki Kertiwindu. Kertiwindu sapa? Nika anak Patih Sengkuni. Dadine Bratayuda niku kabeh merga saka cangkeme Sengkuni. Nganti ngurbane wong yuta ora ming ewon, yuta mati teng Kurusetra niku merga wisa cangkeme Sengkuni. Lah nek sampean gugu cangkeme Kertiwindu niku padha karo sampean niku ya gugu karo cangkeme Sengkuni. Kok njur nesu lho, Kresna tanggo keset. Kok kaya kepenak wae. Lah teng riko niku satriya ampuh-ampuh kabeh, Om. Om dengkulmu kuwi.
Pun. Arepo sampeyan ajeng ngerah patine Pandhawa. Arepo anak-anak Pandhawa kabeh do mati teng Bratayuda. Ning kabeh wis do duwe anak kabeh. Tegese Pandhawa duwe putu kabeh. Niku tenan. Gatotkaca pun gadah putra. Nadyan Gatotkaca wis ora ana, anak Gatotkaca jenenge Sasi Kirana. Oh, niku adine Sasi Rejep. Wambine ora. Niku tetep piateke padha Gatotkaca senengane nguntiri ndas. Niku ya padha karo bapakne arep ora dijedi teng Kawah Candra Dimuka ning paribasane Otot Kawat Balung Wesi. Niku Raden Sasi Kirana. Antarja nggih pun duwe anak jenenge Raden Danurwenda. Niku ya padha bapakne awake sisik mapane ning jeron bumi ilate cawang kaya ula. Oh, Raden Antasena sing pun punya arga ya duwe anak jenenge Jayasena. Ya petuk kaya bapakne. Ning Digdaya Kliwatukur persis bapakne. Raden Senjaki wis duwe anak senengane gelut diwan jenenge Kiyu-kiyu. Lho kok. Kiyu-kiyu. Sanga-sanga ki nek ra Kiyu-kiyu. Kuwi kalae karo grebekan. Kalae karo empuk balok. Tenan. Yakin. Kiyu-kiyu sanga-sanga. Heeh. Sopir mungsuh sopir. Heeh. Nek kalah do bengkerengan yo. Lah iya. Niku nek gelem gelut wis padha bapakne. Lho. Prabu Baladewa ya sing diputu jenenge Wisabajra. Niku anake Wisata. Pokoke kabeh seneng gelut kabeh. Lah nek sampeyan ajeng teng Ngastina ngamuk niku padha karo Sarah Nyawa. Nek sampeyan mangke sida teng negara Ngastina wong Ngastina kelangan sampean sing keplok-keplok Kertiwindu dheweke ora melu tumandang ning iso adu-adu sedulur dhewe do bentak sirah Kertiwindu lenggah ngunjuk kopi nonton wong gelut pakai ini to. Wah sampean iku nek ngendika nek watun duwe niat kok tohok mun gamble. Wis ra iso dikandani kok lho. Wis ben mengke wae. Kritna Purwadi plus gelar papat. Tak cedhane Negara Ngastina. Ora lega rasane ngatiku, murup atiku kok. Nek urung ana tanda-tanda kabeh critamu mau bener, aku tetep arek ngrangsang ke Prabu ning Negara Ngastina. Ratu Ndarawati lan kabeh para Pandhawa ketemu Prabu Sawarka ora tinjung akhirat. Kowe ora usah melu aku salawase. Nggih, kula tontone sumbar sampean. Kok saya rindik malah ini. Kabaranggul mungguing ayuto kebapak bawatnya bentar oh kebapaknya mungguing ngaloko oh
Waduh, waduh. Burung nganti tekan tapal wates negara ing Ngastina. Ana satriya kanthet ngeyayat bringose ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen. Dedeg piadeke ora spira, "Eh Gus Mas, kowe ngaku sapa?" Takon karo aku. Satriya ing Semala Bumi. Semala Bumi, ya. Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Ya Raden Sanga-sanga. Wah, iki kiyu-kiyu mau iki. Sanga-sanga dasar para nyata. Sing mburi sapa? Putu Banjar Jungut. Satriya Ngrandu Gumbolo. Bambang Jayasena. Jayasena, ya. Kowe sapa? Nalindring Traju Trisna Prabu Sawarka. Prabu Sawarka dasar para nyata wigatine apa? Dene nggo Wadyabala nyaketi negara Ngastina. Eh, Jayasanga. Aku butuh ketemu karo Prabu Kresna. Yen wis ketemu karo Prabu Kresna, bakal tak takoni apa pancen kepara nyata dheweke mbiyen mateni wong tuaku. Wong tuaku ya kuwi Prabu Setija Bhoma Narakasura. Yen pancen Prabu Kresna nyata nyedani karo wong tuaku, wiwit dina iki aku ingkang bakal malesku dituwuh lara wirang marang sedane wong tuaku. Kresna kudu tak bondo, tangane tak krincong, sikile tak lebokke pakunjaran, gedene tak tugel gulune. Tangguh keset sirahe parat. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarande. Oh. Kowe kok njur mendelik raimu abang? Apa mergo lemu suluk kaya sipur taksi iki mau? Gugu karepe dhewe. Ngrasani kepundhenku Sinuhun Prabu Ndarawati. Rasa dadak ketemu karo Sinuhun Prabu Ndarawati. Ayo kowe iso nyempal bau kiwa tengene Jayasanga. Kowe ketemu karo pundhenku Kanjeng Prabu Ndarawati. Piye iso nyempal bau kiwa tengene Jayasanga? Padha karo wis ketemu karo Nata Ndarawati Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna. Waduh, waduh, sumbarmu keparat. Kemewat kaya wargem jimat kaya wani dilat wis abang. Eh, sanga-sanga. Apa mbok anggap kowe menangan? Apa anggap mbok anggap sanga-sanga iki menangan? Iya. Kabeh iki mung gumantung getakan. Arep kowe sanga-sanga nek aku wani getak, kowe mesti bleret. Kowe mesti wedi. Kukup negara Ngastina pecah siramu. Ratu kaya manuk kolek kok cerewet. Iki yo ngono wis DC bola-bali kok meneng wae. Mbok jam iki ditonton. Setengah luruh kok ora perang-perang iki. Suwen. Ayo tang yo legane katiku. Nantang Jayasanga. Tiba kantep Bayu Atmaja ngelingana riseng. Ngelingana riseng Satriya Wiratantama. Kok ora kaget lung? Biasa. Aku kulino kok ngetetke raja ngene iki gleleng nang ngarep tapi akhirnya ya kan lihat sendiri akibatnya. Iya. Ketemu sapa kuwi sing nang ngarep mau? Cetra kaya Sencaki ning gelung keling. Heeh. Jayasanga anak Sencaki. Mburine Jayasena anak Antasena. Lagi maju pisanan wis ketemu Gentro. Ha iya. Ha kok sumbare kok anggepmu kowe menang sanga-sanga. Sanga-sanga iki kalah karo digetak. Are tak getak kowe mesti wedi, kowe kalah karo aku. Jayasanga. Iki merganing patimu. Bres. Aku suka kaduan mudhar cocote. Oh iki ratu gustimu kok malah kowe seneng. Ya men cah gleleng kok mbok ya men diberi pelajaran. Mati apa urip, Lung? Mudhar. Wis ora iso kinukup kok. Lah apa mung perang kok mung sak gabrusan?
Ayo mbok ayo. Dilingke, dilingke. Monggo Gusti, kula atur yemut. Mangga Gusti, kula atur yemut. Monggo Gusti, kula atur yenget. Mangga Gusti, mumpung anget. Kula atur yenget. Kula atur yenget Gusti. Monggo emut Gusti. Monggo emut Gusti. Emut. Heeh, emut Gusti. Woi ngaren kulang-kaling kula atur yeling Gusti. Woi ngaren kulang-kaling kula atur yeling. Liyane, liyane. Woi ngaren liyane, liyane. Nyuntak wedang jenenge ngiling kula atur yeling Gusti. Monggo Gusti, pecahan kaca. Apa? Beling kula atur yeling. Monggo Gusti, muring-muring. Apa? Sicing kula atur yeling Gusti. Gurak mbahmu. Monggo Gusti, trompet kayu suling kula atur yeling. Monggo Gusti, bantal dawa. Apa? Guling kula atur yeling. Monggo Gusti, jupuk ra omong. Apa kuwi? Maling kula atur yeling. Monggo Gusti, numpak becak temomplak. Ngopo? Guling kula atur yeling. Monggo Gusti, anu napa jenenge niku Gusti? Lali ya, Gak. Ora iso wae. Monggo Gusti, turu mengkurep. Apa? Jengking kula atur yeling. Mangga Gusti, ndadak reudut. Apa? Ngising kula atur yeling Gusti. Ketrucut e, Gak. Ketrucut e. Lambene ora. Tiba kan tebayat mojo ngalino risang ngalino risang satrio wiro tamtomo sesok aku nek dagelan ngunuku imoh aku kue jenes sumpah gak keterucut karang lambe kuki reme kampas entek arta arimis kebacut maing ngono tadi kok nun ketemu karo Jaya Sanga kok nggih kula nggih weruh nggih kula ya nonton kali Jaya Sena to yo anak Setyaki karo anak Antasena nggih sampeyan sumbar Jaya Sena ora kuat bres ha pripun bos jare canggleleng kok ming sak pukulan gletak itu gimana enggak sembada enggak sembada enggak ora basa Jawa wae rasa aneh-aneh ora apa mbak agep aku karah apa mbak agep aku mundur lagi saubengan kok minggira trajange kaya apa wujude Jaya Sanga karo Jaya Sena
Wah, gayeng tenan, Gak. Delok po kowe. Menek uwit cah aku. Oh to, wah. Ratu Gustimu Glut Rajaya Sanga wae kewalan. Dek ngantem iwo, dek mlebu kaya nggon kelek. Sit, jambak rambutnya buanting jebret. Candhak sirahe set. Jaya Sena saka kadohan gengkang. Ilmu seribu tendangan tanpa bayangan. Waduh. Jebret glangsar. Candhak sirahe karo Jaya Sena, Sasi Klik Rejep, Sasi Kirana. Sasi Kirana saka dhuwur clorot jlier. Candhak sirahe go mabur. Aku wis modiar kae, modiar. Culke saka dhuwur kliyang-kliyang-kliyang. Danur Wenda saka ngisor wis nginden sit. Dek tiba gluduk tinggil nggon rai nganggo sikil jebret. Aku modiar. Oh to, wah gayeng. Es, enggak. Wangsul enggak. Bali piye? Lho, pon ngicipi ta. Pon ngrasake jotosane anu turas-turas Pandhawa. Edan kompak, kompak latihane. Iya. Aku candak rambutku sing ngantem dudu Jaya Sanga ning Jaya Sena. Jaya Sena nandak rambutku sing ngantem dudu Jaya Sena ning Sasi Kirana. Lho, angge piyai mriku nika nek temandang wonten niku guyub rukun gotong royong. Ana mungsuh siji ora kok padha ketoke kasektene ning dido madil. Kudu do iso njotos niku watake wong ngestina. Nggih. Nek sampeyan mboten bali niki mengke saya mbebayani nek nganti kengeyang eyang-eyang sing do glut nika mengke ngerti bola dewa ngerti begawan curiga nata sing saniki pun mesanggrah teng Cemara Sewu. Sasi Kirana kok bleduke kok mati ngopo? Sasi Kirana matur wonten ratu ngamuk Kanjeng Eyang. Weh bles lanat ratu ngamuk nang kene jleh urip nyawang glaring jagat tak gretel nang golon dase modar brubut. Sampean candak sirahe cek langsung diloloi nang gara gon cangkem nyos. Terus mati, Bung. Kok terus piye? Mot sedo sampean. Niku nek Baladewa sing mireng, nek Werkudara. Wah. Rasah ditirokke suarane. Ra tekane, Gok. Ha iya. Wah. Sasi Kirana putuku. Ana apa kok rame-rame? Wonten mungsuh Kanjeng Eyang, iblis larat mencolot cul. Dhuwur matur sampean lagi ngatek set didiak cerot. Sirahe pecah, matane cepling. Matane sapa? Matamu kuwi. Nun sewu, netra sampean. Estu niku kula mboten gara, sampean nek kandhani ngayal. Ayo, Sumbaro kepengin ketemu Wandurawati. Jaluk bali mengkaliaran. Apa mbok anggap nom-noman kaya Jaya Sanga kira iso ngajar ratu ya dapurmu? Semanggeyan mulya. Mudiar kowe. Jaya Sanga dilawan. Mok menteleng. Iso diantil meneh kowe nek menteleng. Mudiar kowe. Yen mengke wae padake cah gleleng e. Ora kuwi kok wani nyelekop ku nek konangan lho. Ora apa-apa, aku ora salah kok. Wong Astina ki ngerti sapa sing salah, sapa sing ora. Nek awak dhewe sing ora dijotos, wong adhe ki ngelikke ratu gustine awake dhewe kok. Kono ki ngerti. Kanggo netra batin oh ratu iki kok disawang kok peteng ki ratu jahat kuwi apal. Oh iya. Domongi kok. Sasi Kirana bariki teko deloken nek ora percaya. Ada. Ora bali soroh nyawa. Duar kowe pucet raine. Niku kewan kok, Den? Oh ya wis. Kowe ndekema tak akokke babi. Babi ndasmu yo. Wakangnya dakoknya babi ora. Mbangane ketonyo. Kita iki sing gleleng aku iki, Gok. Engko bariki terus Danur Wenda anak Antarja teko saka bumi, saka jeron bumi. He.
Ratu Gusti ku dipentelengi. Terus digajul raine. Ndekema gok, ndekema, ndekema. Ayo, irunge diserot. Selamat ta. Nek ora ngono kowe ora slamet iso dantil kowe. Ndekema aja nganti ndengongok. Nyemelangi sing teko terakhir iki soalé wong gleleng tur kocluk. Anak Antasena, ngati-ati nek nganti kowe konangan. Modar. Wong to iki. Di banyu keras mawon mboten napa-napa. Ora sampeyan melu tak sampluk ndak mati kowe. Mboten. Tenan ya. Nggih. Den? Ngastara kok? Ora. Nggih, pun. Lenenge si untune ditokke. Pripun? Kandhane ngeyel kok. Ora kowe kok akrab banget karo wong-wong kae to. Lho kanca bal-balan e, Mas. Padake sampean kurang pengalaman nek kula ya diterkenal teng pundi papan. Ampun sembrono sampean. Ora ta ya kowe. Salah dadak nyuwara, rika niku nek krungu swara sampean terus mriki meleh dikira sampean isih sehat. Asah nyuwara. Juk aku kon piye? Dombongi kok. Sapa sing nyuwara iki mau? Niku sing cangkeme ambon niku. Kowe yo. Mboten. Sumpah demi Allah mboten. Burung asu kok kowe. Seneng tenan aku kok. Karo kok wow. Kowe dume pisah karo aku rasa seduluran. Ya ora ngono. Kemu gayeng-gayeng kok. Oh gayeng-gayeng kok kakangne diajar sak punake dhewe dipakake mungsuh sak punake dhewe ora. Anjur trocoh omongane. Oh mangkel aku wong nesu kok kon tata krama. Ora ana wong nesu kok basa. Kula nesu kalih sampean iki pripun ora ana nesu ya wak-wakan sak punake dhewe iku karaktere manungsa kuwi dhewe-dhewe. Kok ngun. Mundur. Ora. Ajeng napa? Aku duwe siung. Siung. Iya. Kula nggih gadah le tuku teng TK. Nek dipasang kaya Dracula nika lho. Ora butuh siungmu, leken siungmu. Kuwi senengane ya melu-melu kok. Iki siung pusaka kok siung memedi ora. Siung cah cilik-cilik nggo medeni bocah-bocah. Siung pengapit, Bu. Nggih. Nek tak watek tak nggo nyokot satra-satra kae mesti tekaning pati. Wah terus tak cokote. Cokot damu bablas. Lho, rak kuwalik ta. Kuwalik. Ah sampean iku raja senengane ngeyel kok. Cokot damu bablas niku kuwalik. Damuse dicokot terus diglontor nganggo wedang. Niku enak banget ah kok cokot damu bablas. Atene ra ono gunane. Bar dicokot kok didamu. Ngoten. Ayo rasim kok ya. Damu cokot dirasake digiyel-giyel sik rasane kepripun terus lagi diglondor wedang. Kok nun nggugu cangkeme bilung ra rampung-rampung. Mingra cokote Jaya Sanga Sasi Kirana Darwendra mati kabeh dening aku. Mati lo
Sinoy. Oh, Mbah. Melayu-melayu nang apa? Takon goleki tedhak turah sing mungsuh, tedhak turah sing Kurawa. Yen perlu sing ana sambung rapat iki sedulur karo para Pandhawa Yai Prabu Ndrawati apa dene mbahmu Mandura iki lah kok malah kowe melayu-melayu. Ana ratu jenenge Prabu Sawarka saka Traju Tresna. Ngakune anak Sawarga Prabu Setijo. Ngamuk, Mbah, arep ketemu karo Simbah Ndurawati, Simbah Prabu Kresna, jarine ora trimo yen wong tuane disedani karo Simbah Prabu Kresna. Loh. Ora to rene iki. Berung datanpa pitung. Ora kena dijum sarana aris iblis lanar panemring jajalan. Apa dikira curiga nata dadi pendhita ora iso nesu? Kowe netangi kamurkane Baladewa jaman iki enom kowe parat sawarga. Panoswane jajate iblis lanar bar pede. Hei, ayo. Aja bocah wingi sore. Iki gerangane tengayom negara mesti no parat kowe. Woi. Takon karo aku nalik ndring Traju Tresna Prabu Sawarka. Oh, aku kowe jenenge Sawarka. Iya. Kowe jenenge Sawarka. Kowe anak Setijo, iya. Iya, dasar keporo nyoto. Tepunge, aku mbahmu. Wah, yen ngono kowe Prabu Kresna, ngawu kabar ngawur. Kakane Prabu Kresna, aku Baladewa, biyen Ratu Mandura saiki mendhita ning Cemara Sewu. Ya ning Grojogan Sewu. Kowe ngobrak-abrik negara Ngastina, iya. Kowe ngobrak-abrik putu-putuku kabeh do kalah karo kowe. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe netangi kamurkaning Ratu Mandura biyen. Kowe urung ngerti tandange Ratu Mandura biyen? Durung. Durung-durung nyora sano iblis. Wah, mati jeneng ngatur jalur kontan cara piye kowe? Wah. Aduh. Aduh. Wah. Awang wis umur 70 kok. Lenesu kaya jaman jik enom biyen, Mbah. Waduh. Waduh, waduh, waduh. Antasena, anu sapa kowe? Sapa anak Antasena sapa jenengmu? Jaya Sena, Jaya Dimejo. Jaya Sena, Jaya. Ulahe banyu. Ulahe banyu. Mbahmu ngelak. Wah, ngajar mungsuh beras-beras kok njur mbahmu ngelak. Andi iki. Kok ora ana apa-apa iki. Wah, dadak saka Sumatera kok bloon. Aduh. Jaya Sena, kae wis. Wah, suwe-suwe. Aduh. Yo, ngunjuk Mbah Amin Waras. Wah, ora terus-terus. Ora diglogokke. Iya, wong aku alon-alon kok, Mbah. Nak ban. Banyu tekan iki. Heeh. Banyu tekan. Heeh. Tekan iso. Tekan kuning. Wah, edan kowe. Wis ora apa-apa. Anggris kuning aku ora apa-apa, ora masalah. Hah. Sikil, sikil, aduh sikil, sikil kamu, Jaya Sena di wisiti, wisiti. Iya, iya mbak, iya. Mau mbok rasah nesu mbak malah ngerekasake wong pirang-pirang. Ngerekasake wong pirang-pirang wis jan wis. Aduh. Ngopo kowe? Mijet di Simbah. Kowe tak ingu ora takon dadi tukang mijet. Lah Simbah, Cemara Sewu kesel kok, Pak. Anu Mbah, ya ben. Wah, kelakuane dhewe kok ditulungi. Rene. Yo. Ya Sena. Ora entuk roba Simbah. Sorry ya, Mbah. Argudara iki
aku keselok menyilih putune kok ra entuk. Putuku ora dikon dadi tukang pijet. Nek mau awake wis ngaku niringkih rasane su barang pamer. Pamer. Yen biyen gaweane nesu, saiki pamer. Wah, nesu ora kelakon ngerangket sawarga. Ora ana gunane. Wah, temandang iki meneng-menengan ning rampungi ora wa ning ora ngrampungi. Jajan. Piye, Mbak? Atur kene sareng kabupaten. Lho ngopo? Pijet ta, pijet aku. Arep pijet ta? Ya, ya pijet, ya pijet. Senengane kok kaya ngono ra. Sok mumbar kamurkan tundone ora ngrampungi perkara sawarga nek arep genahke lakon genahno karo mbahmu Ndorowati ning rasah ampiak awur-awur Pandhawa wis kesel nyawang wong perang Pandhawa wis tutung nglakoni perang wah aja netangi kamurkane mbahmu Werkudara aku wis jeleh wisuh getih nek yen kowe marahi tak nggo wisuh getihmu Sasi Kirono, wonten dawuh Kanjeng Yang. Wah, sawarga gotong ning Astina. Yen gelem lerem dadekke sedulur, yen isih ngangah-angah leboke pakunjaran niki ngestaken dawuh Kanjeng Yang. Juragan, Dok. Apiye? Wah, wis rendet rejeki niki. Hooy. Aduh. Lah yo piye? Lah ya wis ora duwe juragan kaya Prabu Sawarga kecekel karo Raden Werkudara disikep karo Raden Sasi Kirana. Hooh. Ya ngedeke campur sari, Dok. Lah. Wis rapate opayu campur sari iki. Kowe tak omongi nek arep gelem kok yo awak dhewe ngedheke campur sari supaya laris. Carane? Aku duwe ide. Wo. Golek penyanyi telu. Heeh. Sing gelem jari antok. Hmm. Dhuwure rasa nganggo apa-apa. Engko laris. Laris ning cekel polisi. Wong ngono kuwi pornografi kok senengane idene kuwi ora mutu. Ya mulai ya. Ora duwe juragan ya mulai golek juragan liyane ora. Ya golek juragan sing empuk ya, Gok. Heeh. Aja sing atos-atos. Heeh. Iki atos piye iki jadwale, Gok? Wah. Manut kok prastiwi. Ora werna-werna ya golek juragan ratu wae lho. Ayo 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 mlayu saka ketelatah kene, Gong. Yo ayo. Wong sikil. Aja kaya ngono, Yongkir. Pancen sawetara iki bunyi ngetake lakon. Sanyatane pancen bener ujare wong kang padha ngucap kaya mengkono. Pun ibu ora bakal bisa selak. Pancen nalika sira isih ana kandhutaning pun ibu ramamu sedo madyaning Bratayuda pengawak kusuma bangsa bebela kelawan eyang-eyangmu Pandhawa mula Yongkir isih gumana mosik ana talinganing pun ibu ramamu njaluk ngapura kelawan sira saka mangsa sira lair ramamu wis ora ana
anakku ngger. Terima, terima noyo cah bagus. Hari kesit. Koe aja nangis. Koe aja nangis ya hari kesit. Utari wis koe aja nyebut sing ora ana nduk. Aku keloro-loro yen koe nyebut bapakne bocah iki. Wis kabeh wis dadi pepesthening Gusti. Yen tak gagas tak glejah kuwi tinemune sing kleru kuwi aku. Nalika semana awit saka gendening tresnanku lawan Pandhawa nganti tak gawe cara nggonku caket lawan putu-putuku Pandhawa. Janaka tak jak bebesanan. Mung perlune supaya rumaket lawan putuku Pandhawa sarta aku bisa malesih lawan Pandhawa nggone wis nyelametake negara Wirata. Nanging jebul wong duwe karep becik mono durung mesti dadine apik. Lakon kok kaya ngene Semar. Kula wonten dawuh. Lakon kok kaya ngene. Kok ora rampung-rampung penandangku apa pancen boyo kudu mengkene ingkang dak sandang Kiai. Nuwun sewu. Panjenengan menika mboten lepat. Ampun sok gegetun dateng lelampahan ingkang sampun kelampah, mangke ndak malah ngedohke kanugrahan. Panjenengan menika mboten lepat sinuwun. Pun jamak sinten tiyangipun ingkang mboten gandrung kaliyan bendoro kula Pandhawa. Sedaya mesti kepi-kepi kumacelu cecaketan nglawan Pandhawa. Panjenengan pengin caket kaliyan Pandhawa menika sampun leres. Mergi kepengin malesih nalika negara Wirata diluwari saka mungsuh dening Pandhawa niku bener. Merga ndak keputangan budi. Mila lajeng malesih niku wis sak trepening carane sing luput. Wekasan ngembet dateng keng wayah Ndara Abimanyu. Saking kesengseme kali Dewi Utari nganti ketrucut pengendikane sing larang dhewe yen aku wis duwe bojo muga besok patiku rinanjab gegaman ana ing perang gedhe. Lah niku mandi ucape keng wayah. Ning Ndara Abimanyu mboten salah merga ngantepi katresnan, ugi mestuti dawuhing wong tuwa. Nganti prasapa kaya ngoten. Niki apike ampun sami dipun tangisi. Sing wis kelakon nggih ampun arepa ditangisi nganti entek luwe lelakon mboten bakal wangsul malih. Niki kabeh dipasrahke mawon purbaning Wang Maha Tunggal, Maha Manun. Siji pesti loro jodho niku sing gariske sing tukang ngecet Lombok. Mila sak mangke monggo tabri nenuwun ngersaning dat Kang Werweng dat supaya kabeh ndang padhang lelampahanipun Ndara. Semareka den prayetna samurires eka bali. Titiyani gandayani tresna purnama sasi. Kilar-kilaran ing nengalatar milang lintang bima sekti. Kresna alon ngandika
Aduh yai, ayo sungkaweng jas. Aduh yai, ayo sungkaweng jas. Ing iladala. Biar badang terawangan rasane ngati kungger bareng putu Prabu Kresna kang rawuh. Pun kaki ngaturi pambagya Basuki rawuh mungkir. Inggih Kanjeng Eyang. Raharja Piswanipun ingkang wayah pangabekti kula kunjuk Eyang. Iya, tak tampa Janaka Raharja kula. Berkamestu paduka Kanjeng Eyang wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Wayah Prabu Ndarawati katuran karaharjan inggih Eyang. Wilujeng ring sambi kula. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang Panengah. Iya, pari kesit ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Eyangmu wae tampan ana cah bagus kula pundi nggo jimat. Putu Prabu. Ana wigati apa dene padha rawuh ning pertapan Sabtu Arga nggir? Inggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken sungkeming pangabekti dening ingkang angka kalih ngaturaken sungkeming pangabekti wayah paduka Pandhawa. Dening ingkang triwigati ngaturi wuninga bilih dinten menika Yai Prabu Kalimataya kepareng lengser ke Prabon Eyang. Lulu kosik. Wayah Prabu Kalimataya lengser ke Prabon, lah banjur keparenge apa Kresna? Saksampunipun Yai Prabu Kalimataya menika lengser ke Prabon awit saking purnaning pepanggihan miwah gumala ing Rembak. Wayah Paduka Pandhawa miwah para sepuh sampun katetepaken wayah paduka paripersit ingkang kedah sinengkaken ngaluhur jeneng nata wonten negari Ngastina yang ladalah nggir. Oh. Putuku ngger, putuku wari kesit. Bejo kemayangan dene kowe antuk kanugrahan jeneng Nalindra. Tari wonten dawuh. Anakmu Pangesta Nana ya Utari, karep ben tetek atine aja mangro pandurune. Bejo kemayangan anakmu bakal antuk kanugrahan jeneng ratu. Abimanyu, Abimanyu. Sawangan anakmu, sawangan saka kasuwargan ngger Pangesta Nana. Mila dinten menika daya-daya kula dherekaken rawuh wonten negari Ngastina Hyang. Yo. Putu Prabu Ndarawati yo. Pari kesit. Kula wonten dawuh Utari aja keri. Ponakawan kabeh wae ayo bebarengan budhal menyang negara Ngastina. Sewawi Kanjeng Hyang kula dherekaken. Sewawi Kanjeng Hyang kula dherekaken. Ayo pari kesit apa dene Utari tata-tata prapteng negara Ngastina. Sewawi Kanjeng Hyang kula dherekaken. Monggo Kanjeng Rama kula dherekaken Rama. Thank you.
guncang kancing langit kelap-kelap katon ler kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak maye katon das baliwur datan kawusa ingkang manjing utawi lumampah tindak prapting negari ngestina nenggih pandhita ing satwarga begawan marsopati nganti ingkang putra miwah ingkang wayah Dewi Utari Raden Parikesit miwah dantan kantunata Ndarawati tuwin satra ing bana keling nenggih Raden Arjuna dan kawusa nenggih mapan wonten negari Ngamarta lenggahing sang adipati Panca Kesuma Bang Wang Aruna kadine tane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing kung lirwuwu sing pine panca nuwun sewu sang adipati kula ingkang mlebet wonten ing kadipaten Ngamarta menawi mboten klentu panjenengan menika adipati Panca Kesuma. Inggih mboten klentu kula ingkang lenggahi wonten ing negari Ngamarta. Apangkat adipati nami kula pun adipati Panca Kesuma. Menawi ngaten panjenengan menika wayahipun Prabu Puntadewa, putranipun Raden Pancawala kasinggihan mekaten. Panjenengan sinten? Dipun temangaken kula menika satriya kleng ngabur kanginan. Nami kula pun Kertiwindu. Kertiwindu inggih mekaten. Wonten menapa Raden Dene Paduka mlebet wonten ing negari Ngamarta? Nuwun sewu. Menapa mboten mireng tembang rawat-rawat binetul mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna? Menawi negari Ngastina menika mangke badhe wonten kepyaken Alindra Enggal saklengseripun Prabu Puntadewa ingkang eyang. Ingkang pinilih dados ratu menika mangke mboten sanget kejawi namung Raden Parikesit. Cobi ratri menggalih. Menawi panjenengan menika saestu tos utawi turasipun Prabu Puntadewa, mestinipun lampahan ingkang mengaten menika kala wau mboten jumbuh kalian penggalipun nata ing Ngamarta. Rumiyin inggih menika Prabu Puntadewa ingkang minangka dados tiang sepuh panjenengan. Wong putune dhewe isih meger-meger. Lah kok dadi sing dadekke ratu kok putu Janaka menika menawi cara kula menapa menika adil? Menapa menika sampun sak traju? Menawi saking pamitan kula sing duwe hak warisan tumrap Ngastina menika wayah Prabu Puntadewa, wong sing dadi ratu Prabu Puntadewa. Lah kok diwenehke Parikesit? Menika apa wong tu adil cobi kula tri menggali. Nek cara Kertiwindu kula wis cancut taliwanda. Ora metung sapa wong Pandhawa. Ora metung kuwi pepunden. Nek pancen mboten adil tumrap turunipun. Lah nek ora mutan jur sok kapan kamulyaning adipati Panca Kesuma? Apa mung trima dadi adipati ning negara Ngamarta? Mongko Ngastina kuwi sapa wonge sing kepengin ora dadi ratu ning negara Ngastina? Mesthi kabeh kepengin dadi ratu. Kok putu Puntadewa dikiwakake sing didengdeng kaya kendang kok putu Janaka ora ada nek cara kula
guncang gancing langit kelap-kelap katon lirkin sangking risang mawe gandrung putu-putu pendawa wong ringkeh-ringkeh durung nalar nek denger nalare angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare. Ayo tak du kabeh putu karo gerangane. Langaning kalanggawan aklar pantan moncar tinon ler kekonang surum sorot etan padang kasor lan pajaring purnameng kekonor dasari mongso katigo ing ora pangling adipati ponco kesumo inggeng melayu melayu sipat kuping ngir wayahku adipati Poncokesumo ana ngapa ngger bocah bagus ora susah dadak kowe nyebut marang aku putumu cetha wong Pandhawa kuwi ora iso adil tumrap putu-putune Raden Janaka mara sawangen aku kuwi sapa aku kuwi adipati Poncokesumo wong tuaku kuwi Raden Pancawala dene yangku kuwi Prabu Puntadewa Prabu Kalimata ya ing negara Ngastina. Kena ngapa sababe dene lengsering Kanjeng Hyang Puntadewa dudu Pancakesuma ingkang kudu lenggah dampar Ngastina. Nanging lha kok putumu sing jeneng Parikesit. Apa kaya ngono kuwi wis di kena diarani adil tumrap putra wayahe. Aku ora trima. Ayo jaluk dampar ke Prabon Ngastina yen ora Pancakesuma sing dadi ratu rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Pancakesuma aja waton bisa muwus aja waton bisa ngucap kabeh mau wis rinembug bareng-bareng pepundhenmu Pandhawa lima cacahe lan tumibaning dawuh saka wong watuamu ya yangmu Prabu Kalimataya ya kuwi atmajaku utawa wayahku dhewe Parikesit kabeh mau wis dipitung kanthi jlimet lan kabeh mau dadi pemanggihing para sepuh yen kowe arep kepengin dadi ratu apa kurang mukti ngger wayahku Pancakesuma ana ing kadipaten negara Ngamarta kabeh mau wis winengku dening Pancakesuma kena ngapa isih blereng marang kadonyan ora sah gokan bebangal kowe mepalangi karepe Pancakesuma lawir-awir antas malang-malang bakal tak putung Raden Janaka. Gunjang gancing langit kelap-kelap aton lerekin canging risang mawe gandrung upama kowe kuwi wong liyan kebrayan mesti wis tak sirnake ora bakal tak gawe urip nanging isih gedhe pangapurane Janaka Petro Nun pepundhenmu bendaramu wayahku Pancakesuma iki boyongan menyang negara Ngamarta isih gelem rukun diwenehi urip yen ora gelem rukun karo para kadang-kadang liyane jumbuh ngendikaning kakang Begawan Curiganata kudu disirnake saka lumahing bumi kreping langit. Oh nggih ngestakaken dawuh ndara.
Aduh. Ya, mbaka siji padha ketelikung dening para Pandhawa. Prabu Sawarka dipikut Pancasuma mungsuh Raden Janaka ya ora gondro sepiro karang bayi wingi sore. Neng ora bakal leren nggonku bakal ngedu wong tuwa karo anak-anake karo putu-putune ya tak golek jago meneh legane ati. Larta saking kudha sang guru kula yen namutusa sang sri ing nggonku wis budhal saka pertapan Yasarata pamit kelawan ibu Endang Titisari wigatine mung kepengin nonton kepyaking nalindra ing anyar ing ana negara Ngastina. Saksuwene urip irat moko durung nate weruh kaya ngapa ta wisudan nalindra ning negara sing jare kanca-kanca sakbarakanku ramene ngungkuli ngendi papan ramene ngungkuli pahargyan gedhe ana ing sewijining negara jarine Parikesit ingkang bakal jumeneng nata ning negara Ngastina ya aku tak nonton tak nyaketi negara Ngastina aku wis pamit karo Kanjeng Ibu Titisari Nadya budhal lumarap nonton kepyaan ratu ning negara Ngastina legane. Sing langit kelap-lapaton lerkin canging risang mawe gandrung ing iki rak wirat moko to waduh kok le dandan mlithit kowe arep nang ndi wirat moko aku arep menyang Ngastina oh delok jumenengan ya to padha karo aku ya kepengin delok jumenengan ratu Ngastina mongko jarene akeh ratune kuwi isih muda umur-umurane udakara ya meh padha karo awake dhewe malah ngiras pantes aku bakal mestuti welinge ibuku ibumu weling apa mengko yang tekan Sedulur Ngastina aku kon nitik yen ana punggawa nayaka Ngastina piyayine jenenge Raden Janaka kuwi jebul isih mbahku dhewe wong tuaku samarga Raden Wisanggeni kuwi anake Raden Janaka kowe aja nyemoni aku Wisantara. Lho, nyemoni piye? Kowe tenan kok aku nyemoni kowe piye to? Mergo aku diweling ibuku Dewi Titisari ento aku kuwi putune Raden Janaka. Wong tuane bapakku kang aran Bambang Irawan Sawarga. Lho kok sik? Ibumu apa ngendika ngono? Mongko aku ya diweling kaya ngono kuwi. Yen ngono jebul kowe karo aku kuwi dudu wong liya Wisantara. Kowe karo aku padha-padha putu Raden Janaka. Walah dalah. Wah, sedulurku nek ngono kowe. Iki sapa iki? Takon karo aku satriya saka pertapan Cakrawala aranku Bambang Wisantara. Sing mburi sapa? Aku Wiratmoko saka pertapan Yasarata. Lah kok do tekan kene kuwi ngopo? Aku pengen tekan negara Ngastina. Welinge ibuku
Dewi Kencana resmi ento aku kuwi isih putune Raden Janaka. Mula aku kinan nitik yen ana punggawa sing bagus arane Janaka kuwi mbahku. Semono go mulinge ibuku Titi Sari. Aku yo kadhawan goleki marang eyangku kang aran Raden Janaka. Dadi aku wong loro kuwi isih kang pernah putune Raden Janaka. Kosek to, kowe sapa? Aduh putuku ngger cah bagus. Kok jurnge kepaku kowe muni putuku cah bagus kowe iki sapa? Ditepungake wae yen kowe golek imbahmu karang Janaka kuwi Janaka ora nuli kejaba aku kuwi. Lho. Apa iya? Lho, apa kowe ora percaya to? Apa aku kurang bagus? Apa aku kurang cakrak? Apa aku kurang sigrak? Aku Raden Janaka, putuku Wisantara Wiratmaka. Aduh, eyang eyangku Raden Janaka. Alah. Ngaturake bekti ya Eyang. Kula ngaturaken bekti Kanjeng Eyang. Iya ya, Wisantara Wiratmaka tak tampa. Ora lihat pangestu ning Eyangmu wae tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat kula pundi ndadosaken jimat. Lah kok dadi Eyang ora lenggah ning negara Ngastina ning kok malah adoh parane saka negara Ngastina kuwi apa wigatine? Wisantara Wiratmaka mara padha stitekno. Ingeng sejatine aku kuwi seneng dene anakku Parikesit teko dadi ratu ana ing negara Ngastina. Entuk kamukten. Nanging jebul. Wong sing entuk kadonyan derajat lan pangkat kuwi ora sak suwene bakal ngerti marang jati dirine. Ketitik. Putuku si Parikesit Malik Grembyang. Putuku Parikesit Malik Grembyang dak sewiyah-wiyah marang sak pepadane ora ngurmati karo wong tuwane. Ora ngerti tata krama karo wong tuane. Aku sing minangka dadi mbahne sing ngupaya supaya Parikesit putuku iso dadi ratu. Malah wektu dina iki aku ditundhung saka negara Ngastina. Jarene Ngastina wis ora mbutuhake wong tuwek-tuwek kaya Raden Janaka mbahmu iki. Walah, Parikesit kurang ajar kowe kepala kowe. Apa rumangsamu aku ora iso mblethok wong liyane apa piye? Sing siji do kecekel, sing siji kepikut, isih ana lomnoman sing loro sing bakal gawe geger negara Ngastina. Ayo, ampi awor-awor wong Pandhawa. Klar pandan moncar
Dinon lir kekonang surem sora tetan padang kasur lan pacaring purnameng kekono dasare mongso katigo himohana aweng Putu Prabu wonten dawuh Kanjeng Eyang apa pancen keporo nyoto yen to Putu Prabu bakal lengser ke Prabun wondene dawing putuku Ndworowati yen to pari kesit ingkang bakal jumeneng ke Prabun ing Ngastina inggih Kanjeng Eyang sedaya sampun dados sabdo Brahmana Raja mboten badhe wola-wali yen to pancen mengkono mumpung isih komplit para raja Narpati ing padha lenggah ana ing Datulya Negara Ngastina supaya dadi paseksen yen to putuku pari kesit ing bakal gumanti ke Prabuning utuku par Kalimataya Arjuna wonten dawuh Kanjeng Eyang Moragi wayahmu pari kesit dandanana cara Narendra ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang Pari kesin kula wonten dawuh wis samapta ing gati sawi geng diri sira ngrasuk busana kanalindran murage gandenge yang mukalimato wis mudhun saka dampar kulub lenggah dampar ke Prabu Ngastina kene yang eyang mumatswapati bakal misudo kelawan jeneng para putu pari kesit jejuluk sang Prabu pari kesit ya paripurna Ger lenggau dampar ngistaken dawuh paduka Kanjeng Eyang Ala dalah Kresna kula wonten dawuh wis kelakon inggih Kanjeng Eyang Koko Prabu Baladewa Kakang Curiganata piye Gandeng paripurna sampun lampah lenggah dampar jumbo kalian pang pangandika paduka ingkang sagah minangka dadi pujangganing negara ya aku ingkang bakal mangku pari kesit sakwating ragaku bakal tak lakoni Kresna inggih koko Prabu Kakang Premban lha banjur patih sapa sampun katetepaken inggih menika patih kalih wayah kula pun dwara miwah Atmajanipun Antarja wayahipun Werkudara ingkang minangka dados patih negari Ngastina merangkani ingkang wayahipun pari kesit oh ya ya Kresna aku matuk yen ngono aku cocok aku condong lan aku matuk iya salajengipun kula nderek paduka Kanjeng Eyang biak Petro eneng ngopo matur ngersanipun pepunden kula sedayanipun Ndara Pandhawa miwasinipun Prabu Paripurna sinipun Prabu Parikesit mboten kani kanyono-nyono jawi geger lho geger eneng ngopo wonten nem-neman kalih namir Bambang Wisantara lan Bambang Wiratmoko manguwuh-uwuh kepengin pinanggih kalian Ndara sesembahan kula sinipun Prabu Parikesit Duka perkawisipun menapa kula mboten kertos Werkudara Janaka maracoba genahna yo
sapa iki? Wara Kudoro. Kowe sapa? Aku Bambang Wisantara saka Pertapan Cakrawala. Ora nrimake. Eyangku Janaka diusir, ditundung karo Prabu Parikesit. Ayo, kaya lanang-lanang dhewe Prabu Parikesit iso ngelake Wisantara bumi langit tanggep. Wah, cah nom cangkeme. Durung sepiro wadong geleleng. Ayo, kowe mungso aku ora ana apa-apane. Waduh, kula sampun tobat Raden. Kowe sapa bocah nom-noman? Kula pun Wiratmoko. Aku Wisantara. Sebab apa kowe kok bakal ketemu karo Parikesit? Sebabe Parikesit wis wani nundung Raden Janaka eyangku. Sing kandha nek Raden Janaka ditundung Parikesit sapa? Eyangku dhewe, Raden Janaka. Kowe kuwi sapa? Kula menika atmajanipun Sawargi, Raden Irawan. Aku anake Sawarga, Raden Wisanggeni. Mula aku kon golek imbahku karo ibuku sing jeneng Raden Janaka. Kakang Mas, piye? Menika wayah kula sedaya, Kakang. Utuku ngger wong bagus. Aku eyangmu Janaka. Lho kok sik? Lah sing ngaku eyang Janaka ning dalam terus jarene diusir Parikesit, terus aku nesu karo Parikesit. Dudu wong ngendi yang nanging aku? Niki sinten, Ndara? Anak Irawan karo anak Wisanggeni. Wah, jan putu kok ting telecek. Ah, jan. Engko gek sampeyan iki ana sing goleki. Wah, ora watak aku kaya Janaka. Putuku ya ming telu. Wah, Danur Wendo, Sasi Kirono, Joyo Seno. Sapa ngerti? Ayo, guyu, ayo. Nanti anak ngeliane, ayo. Wah, ha, ha! Iki ngapet, iki kok. Kuku poncono kok dilebok ke cangkem, ora. Arai, gue cerewet. Lah kok iso? Rumahan sawu kok kaya? Petro. Nun? Sopo sing aku Janaka nganti arep ngedu putu karo mbahne dhewe. Tiange teng pundi? Neng kono, wong isih ngadeg neng kono. Kula indike, Don. Penyakit siji kae. Bapakne penyakit, anake virus. Wo, lah mula kok. Do ngedu sing enom karo sing tuwa karo sing. Ya, kowe aja ngleleng kowe. Aturke ndaraku, dadi oper kene. Mudar. Metu. Kuwi mbok yo nek ngenteni iki nang kono to. Mau kongkonan bareng anu ngetutke. Sing kongkonan dudu aku. Janaka. Sura. Pirsa mboten? Sapa? Gumuy latah-latah teng jawaning rangkah negari Hastina. Sapa Petruk? Mboten pangling kula apal. Sapa? Kertiwindu. Kertiwindu anak Sengkuni.
Wah, Pedro Nun, Maturo Bolotiwo, Pujangganing Ngestino, sing mangku pari kesit, ono kraman kudu iso ngrampungi. Ah sampean? Aku tak ngaso. Wah, wah mengko bengi sih abot. Aku tak ngaso. Wah, Bolotiwo untuk mandang, tak wong gerang ngaso. Wah, tak matur Ndoro Bolotiwo. Hei! Ku tak duparaimu, kowe. Ngapa to wong keduane kok kaget ora? Dadak kudung tas kresek barang apa? Ora ana wong kudung tas kresek kok. Kaget aku barat ora. Pujangganing Nalim Trong Astina iki weden lo Petruk. Eh, sing mboten sangganan gleleng wonten niku tak tak kandhani. Piye? Sampeyan wau dicita-citane napa? Turah sing Kurawa karo Pandhawa kudu rukun. Ning nek enten sing ngojo-ojoki dadi congkrah niku kudu disingkirke. Mesine kudu tak singkirke. Wonten nom-noman loro jenenge Wisantara karo Wiratmaka. Ngamuk golek Ndoro Parikesit. Jarine bapakne ditundung lunga karo Ndoro Parikesit. Terus barang kula indik sing ngojo-ojoki mboten sae namung kerti windu. Loh. Kartu pundi? Wah. Ayo wis tuwa. Mula ya sudah rungon. Krungu wae. Kerti windu. Kerti windu to kowe, Tru? Loh, malah sampean mboten ngerti to? Loh, aku ora ngerti. Anak Sengkuni. Wah, iblis laratku karo pete. Iki anggape kok kaya Werkudara suwe-suwe kene. Nek sik nabrak Ndoro Werkudara ya aku ora apa-apa, aku ikhlas. Aning bareng Baladewa kok nabrak aku ki ketemu pirang perkara. Ora ana masalah karo Baladewa e. Anggape kok kok tak uyak pokoke kok diketemu. Nek ora ketemu ora lega rasane ngatiku. Iblis banget nguku karepe dhewe kertine ku parat kowe. Kapan tinjuk akhirat nyawamu kowe. Apa iki? Manus maring jajalan iblis manusa ra tatanan. Kowe sing nglincipi carang bapak, nglincipi sing ati ngandoko. Nganti putu karo mbane doglot mergo saka cangkemmu. Aduh, kula nyuwun tobat. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyusula grangamu nang neraka kana modar kowe. Menungso rata tanan Dinggo adus Kiai Nenggolo parat. Petro ini apa tuh? Setan ora. Ngerti-ngerti itu kok nendang bokong. Terlalu kejam. Ucah nom lo dicekel gulune diloloi Nenggolo srok. Getihe mak sor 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 sor. Mati. Lho cuman sakit. Ora. Wis. Engko ngono dimesake penyakit donya. Yang dina urip bakal tukul angkara murka. Oh nggih leres. Nggih leres. Ning niki ketoke wau nggawa kanca loro. Lho, sapa itu? Mboten ngerti. Dili. Waduh, ndadak omong aku. Mbok mau ki aku meneng wae ki malah ra entuk gamean kok malah bareng aku omong di kanca loro kok dili. Dili gelem ora? Ora gelem lek loloi nang golo dasmu kowe. Oh iya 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 iya. Wah. Galake ra jamak-jamak. Hah, candak kowe. Sopo kowe, Lur? Dah nyuwang swela niku anak Sutama Dursabala niku putu Dursasana. Wah, Janaka kon mateni nggih. Ma
apik den. Panah kok kaya dreye ditokke ngene. Oh, iki jramik-jramik. Meneng opo tok? Iki kiai rusak pangeruat. Mati dening tanganku kowe. Ora ande konco eh. Wah. Sopo Petro Dursabala. Dursabala anake Dursala. Dursala anake sapa? Aneke Sastra Dimeja. Wah, kampleng. Enak Dursasana to ya. Wong Dursala niku sing ngedani Kang Putra Ndara Garutkaca Suwargi. Yo. Ndara Dursasana bapakne sing ngedani sampeyan. Wis pas. Niki sing ngedani, niki sing mateni sampeyan. Niki putune. Wah, wis ben. Nusul gerangane neng neraka. Nggih. Buang. Pun kajeng ngeten niki mawon. Buang. Dibuang. Nggih, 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 nggih. Heeh. Iya, iya, iya. Siap, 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 siap. Suara. Waduh, aku melu tiba ya. Melu nyemplung luangan aku. Wah, Petro. Nun, minggir tak sipati barat. Nggih. Ning para putra wayah Pandhawa wis mlumpuk kabeh ning negara Ngastina. Iya. Jumbuh nang ngendikaning Kakang Prabu, yen kepengin turasing Pandhawa Kurawa rukun urip ana ing Ngastina. Iya. Sing wis pancen mrengkang sanga pranataning praja lan ora iso didandani ya wajibe disingkirake utawa disirnakake. Iya. Ayo Yayi. Padha suka-suka parisuka mangun sukaning penggaling Siadi. Dene putumu parikesit ya paripurna. Wis krakon lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina jumeneng. Nglintir ke Prabune, Yai Prabu Kalimataya. Kresna kakangku ayo tak dherekake Kresna.
Ngarep untuk Prabu Paripurna ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Dwarawati. Ah, syukur Ndara. Ah, kula tansah ajeng setya nderekaken sampeyan. Nek enten napa-napa mangtaren kalih kula. Iya, Kyai Semar, purnaning gati Sura Sudra jayaning Kang Rat. Suh, brasta tekaping kula Darmastuti rayi ing sami makarya. Rahayu ing samya pinanggih, Ndara.